153 nggih. Pun juz 5. Pun juz 6 nggih, pun juz 6 nggih. 150. Oh nggih, nggih. Nggih. Mestine ngono. Nggih. Matur nuwun nggih, Pak. Nggih, matur nuwun. Matur nuwun. 154 nggih kula waos. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo. Wa rafa'na fawqahumut tura bimitsaqihim wa qulna lahum udkhulul bab. 1 2 3. Wa rafa'na fawqahumut tura bimitsaqihim wa qulna lahum udkhulul bab. وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا وقلنا لهم لا تعدوا. 1 2 3. وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا وقلنا لهم لا تعدوا وقلنا لهم لا تعدوا في السبت وأخذنا منهم ميثاقا غليظا وقلنا لهم لا تعدوا في السبت وأخذنا منهم ميثاقا غليظا فبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله فبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء بغير حق وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء بغير حق وقتلهم الأنبياء بغير حق وقولهم قلوبنا غلف وقتلهم الأنبياء بغير حق وقولهم قلوبنا غلف بل طبع الله عليها بكفرهم بل طبع الله عليها بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما وبكفرهم وقولهم إن بهتانا عظيما وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه ما لهم
ittiba'ad dhanni wa ma qataluhu yaqina terakhir barrafa'ahu Allahu ilaih wa kana Allahu azizan hakima Sadaqallahul ingkang milai 153 nggih. Yas'aluka niku ngantos terakhir kita waos niku. Niku masyaallah niku nyebutaken jelentrehaken kesalahan-kesalahanipun ahli kitab. Nggih, kesalahan keimanan, pembangkangan, kemaksiatan saking ahli kitab. Sing awale memang ahli kitab niku tiyang sae, awale niku tiyang sae. Awale tiyang pendereke Kanjeng Nabi nggih sing napa niku Bani Israil niku nggih awale nggih pendereke Nabi Musa. Lajeng Nasrani niku awale pendereke Nabi Isa awale. Tapi karena kemudian ada pembangkangan, terus ada kemaksiatan sampai bertumpuk-tumpuk, sampai penyelewengan akidah, akhirnya jadi kafir. Jadi selain Islam meskipun itu disebut ahli kitab, meskipun disebut Yahudi atau Nasrani, hukumnya tetap kafir. Makanya ten gene pundi niku surat Al-Bayyinah niku nyebute kan lam yakunil ladzina kafaru terus min ahlil kitab wal musyrikin. Dadi wong sing kafir ten Allah niku jenise kalih. Sing awale sangka ahli kitab, bagian sangka ahli kitab sing rumiyin diparingi kitab oleh Allah tapi tambah nyeleweng, tambah murtad luar biasa. Enten sing pancen asli sangka wong musyrik, saking mboten percaya Allah utawa malah menduakan Allah niku sebutane nggih alladzina kafaru, sebutane nggih wong kafir. Niki kesalahan-kesalahanipun sing kangge kita napa ibrah ampun sampai ditiru. Sing ayat 153. Yas'aluka ahlul kitab antunazila alaihim kitabam minas sama. Sakjane wis oleh kitab saka langit niku, diparingi kitab Taurat sing Yahudi nggih, sing Bani Israil, sing Nasara diparingi kitab Injil pun diparingi nggih. Faqad sa'alu Musa akbar min dzalika, tapi diparingi syariat Allah rupa Taurat niku tambah ngrego, nek istilah wong Jawa iku diwenehi ati ngrego rembug. Tambah dadi bukane malah bersyukur pikantuk kitab Taurat, pikantuk syariat, dilampahi sing sae, mboten malah dadi njaluk apa nggade penjaluk sing luweh agung maneh, sing tambah kurang ajar. Faqalu arinallah jahratan, mbok aja kitab to, mbok Allah kon rene ngono. Mosok kitabe to diwenehno, ya Allah kon rene ngono. Dan diketokno tak dudinge sing ndi Allah. Kurang ajar. Fa akhadzat humus sa'iqa akhir disambel bledek. Dadi tiyang sing nderek Kanjeng Nabi Musa terus pun diparingi kitab iku tambah nantang. Musa Allah endi sih bolak-balik kok nyembah Allah Allah endi? Ketokno rene kon rene dhewe kok awakmu wae sing dijak omong-omongan kok aku kok ora. Yo kon rene jagongan bareng, dikira Allah koyo kancane. Wah, kurang ajar koyo ngono disamber. Sambel bedhek. Mati kabeh niku. Mati kabeh. Tsummat takhadzul dusoi malih. Tsummat takhadzul ijla mim ba'di ma ja'at sumul bayyinatu. Sampun diparingi kitab Taurat, nggih. Tambah sing ditinggalno Nabi Musa. Niku sing nderek Nabi Musa, njaluke arinallah jahratan. Sing ditinggal Nabi Musa ditunggoni kali Nabi Harun, ya kurang ajar maling ya. Padha-padha ditunggoni Nabi, kurang ajare malah iki Nabi Musa kok nanggone gunung Tursina, jarene njukuk kitab
Taurat. Jare kok apa takalum kali Allah, munajat kali Allah. Lah wong Allah lho nang kene. Nah, ternyata enten tiyang namine Musa Samiri niku sing ndamel patung anak sapi. Kayak celengan napa? Nah, cilik-cilik ngono. Lah celengan anak sapi niku. Tapi napa niku terbuat saka emas. Urunane emas tiang-tiang niku disepuh didadekno patung anak sapi. Terus cangkeme sapi niku dilebeti napa niku lemah. Sing lemah niku dipendhet saking bekas incaane jarane jarane malaikat Jibril. Jadi malaikat Jibril riyen pas wayahe ngramut Musa Samiri niku mbeto jaran miber. Nek zaman saiki kuda poni. Nek nyebut arek-arek niku kuda poni. Dadi niku jejeg ten tanah, bekas itu dipendhet, dilebokno ten cangkeme patung anak sapi niku saged ngomong, saged guneman. Anak sapi pancen sing ngleboni niku iblis, sing ngleboni niku setan. Ditanggleti. Kowe sapa? Anak sapi. Aku pangeranmu, sembahen aku. Niku patungnya saged ngomong ngono. Padahal niku sangka emas. Wah, akhirnya sebagian niku sing nyembah patung anak sapi, sing sebagian ragu-ragu, sing sebagian tasik nderek iman ten Allah. Nah, akhirnya pas wae kundure Nabi Musa, niku Nabi Musa nggih muring-muring ten Nabi Harun. Ditunggoni kok malah kurang ajar. Lah wong sing kebacut pancen umate kok Nabi Harun mboten salah wis diweling tapi mboten manut. Nah, niki ndedahaken lek ngapunten nggih, senajan to ketunggonan kiai ritek, senajan ketunggonan wong sing walim, tapi nek kitane sing ndablek, sing mboten iman ten Allah, mboten ngibadah ten Allah, mboten enten jaminan slamet. Nggih pancen tugase kiai, tugase ustaz niku nyampekaken agama Islam, tapi bukan jaminan lek wis temriku enten kiai, enten ustaz terus jaminan slamet dereng mesti. Karena kadang-kadang kurang ajare kita nggih dadekno kualati kita piyambak. Cuma saking sayangi Allah ten Bani Israil niku fa'afauna andalik disepuro karo Allah. Kurang ajare koyo ngono tasik disepuro Allah. Wa ataina Musa sultanan mubina. Terus kurang ajare malih, masyaallah nih. 154. Wa rafa'na fawqahum tura bimitsaqihim. Nate dibleki kali Gunung Tur. Saking dableke niku nate dibleki Gunung Tur. Lah wong penjaluke kurang ajar, badhe mlebet tenane Baitul Maqdis. Ten kene Baitul Maqdis ngono. Temriku tasik dikuasai kalih Jababira. Kali pokoke wong napa wong kafir sing nguasai wilayah mriku lah. Lah Bani Israil lu dikengken mlebet mriko, kengken perang, nggih, kengken nglawan niku. Niku mboten purung, malah ngongkon mbok Allahmu dhewe kok ngon rono. Jarine Allahmu hebat, mbok kowe kali Allah hae aku tak longgo-longgo lek wis menang kandhanono. Kurang ajar. Dadi dikengken perang fisabilillah niku malah mboten purun. Wah, akhire sebagian dibleki Gunung Tur. Sing lintune niku dihukum kongkon melebet niku kare blangkang niki. Wa qulna lahum udkhulul baba sujada, kengken mlebu gerbange sak mantune selesai niku kengken mlebu kare brangkang. Kali setengah sujud ngoten. Saking kurang ajar. Kurang ajare malih, wa qulna lahum la ta'du fis sabti. Tiang Yahudi ahli kitab niku gadah dina kramat, dina riyaya setiap seminggu niku dinten Sabtu. Nek kita kan umat Kanjeng Nabi niku dina napa? Jumat. Tapi ambek niku gadah riyaya dina Sabtu. Dadi Sabtu niku enten hari besare, enten kaya Jumatane ngoten. Lah kali Nabi Musa nek wae Sabtuan sementara prai nyambut gawe. Kengken ngumpul sembayang ngoten lho. Kaya Jumatan ngoten niku. Lah tapi umat e nduwablek pancen ya. Lho Sabtu iku wayahe iwak kumpul. Lah tipi ambak Bani Israil niku penggaweane obyek-obyek iwak, golek-golek iwak niku. Lah dilalah kali Allah dicoba ben Sabtu iku iwake rame. Iwake niku mara ten kumbung ngoten. Engko nek liyane dina Sabtu iwake gebyar.
Dadi ditunggoni lho, Sabtu kok kumpul. Akhire gak melok Sabtuan. Untuk wablek pancen masyaallah. Dicoba kali Allah rezekine justru nek dodolan wae dina Jumat malah rame. Niki kangge kita hati-hati nggih. Kadang enten tiyang dicoba niku ora salat iku tukune tambah rame. Ora salat tuh. Lah yo aku lek ben azan yo tukuku tak tutup yo melu salat. Kok gak sepiro rame sing kono kok ora tau salat kok malah hati-hati coba niku. Coba fitnah saestu niku. Nasib mangkane umpama kok oleh rezeki ngapunten rezekine mboten barokah. Mangke ten surat Jumat enten. Ten surat Jumat disebutaken tiyang niku nek pun krungu azan Jumatan, maka sing wajib Jumatan mboten nangsal dol tinuku lak ngoten nggih. Nek jenengan estri sing nunggu mboten masalah jenengan. Tapi nek sing nunggone wong lanang sing wajib Jumatan, apa sing dodol apa sing tuku ora oleh. Dadi nek umpami jenengan gadah toko nggih, kok kendel nggih. Nunggoni pas wayahe Jumatan pun adzan. Enten wong tumbas rokok napa-napa ngono. Wani gak ngedoli jenengan. Mboten nangsal jenengan tiyang kakung, mboten nangsal ndang Jumatan sik kono. Ayo wani. Oh, eman 20.000, 30.000. Oh, angkat coba tenan mangkane. Allah niku masyaallah kadang nyoba kita tentang salat utawa napa niku lewat rezeki. Dilalah gak salat iku tambah rezekine. Wakeh. Sing salat ya sedeng-sedengan ae. Tapi nek jenengan akidah kiat bahwa nek aku nglampahi perintah Allah, piye-piye mbuh pira-pira tetep barokah. Tetep barokah. Justru sing mboten netepi perintah Allah sing nyambut gawene sampai ninggal salat, ninggal Jumatan, iku malah mboten trimo, mboten barokah tok. Ya mboten halal barang rezekine. Kalau nggak ada rencang metu pondok niku, medal pondok niku nyambut damel ten pabrik. Lah ten pabrik wong jenenge wong melu pabrik wong ora salat nggih, sing duwe pabrik wong ora salat. Jumatan ra oleh budal Jumatan, kudu tetep nunggoni mesin. Neluwong saka kanca kula, ngamuk njukuk pasir dilponi pasir mesin. Terus mari metu. Mergo piyambake ngertos tiyang niku nek mboten Jumatan sampai ping 3, hukume saged kafir naudzubillah. Hati-hati saestu. Pun niki kangge tulodo kita tanten. Mugi-mugi kita imane kuat netepi agamane Allah kanthi bakoh nggih. Napa mawon, napa salate, napa syariat napa mawon dicekeli kanthi bakoh. Urusan donya napa mawon saged ditinggal, saged ditunda. Tapi nek perintah Allah monggo didhisikaken nggih. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Ngapunten ingkang kathah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.